kelingan omongane koncoku kuwi pancen yo bener. Cari anake wis wisuda, wis lulus kuliah setahun yang lalu. Saya ini sik nganggur ngetekur golek gawean angel. Kuliah regat larang, golek gawean angel. Saiki iki piye? Tapi aneh. Sing wis tau nyambut gawe misale dadi Kapolda. Saiki malah kerja meneh, kudune pensiun malah dadi gubernur. Wis tau dadi bupati, pengen kerja meneh dadi DPR. Orangnya kesempatan yang muda loh, ngono iso ngomong. Eneng meneh wis dadi wakil menteri, iso jabat komisaris. Iyalah, saiki ketoke lho, ketoke rasa kuliah-kuliah jane. Pokoke dadi relawan apa ngeteki ormas ngono wae. Menituk jatah genah. Dadi relawan, nek sing didukung dadi engko dadi komisaris. Dadeki staf khusus. Dadeki apa ngono. Dadi ormas itu jatah bantuan. Contohnya Jawa Tengah 20 miliar. Wi ormas wi itu jatah. Nak ngeteki ormas apa dadi relawan wae. Ora dadak mikir ijazah. Ijazah ora penting. Mbuh asli, mbuh palsu, ora penting ijazah pokoke. Malah itu gawean. Gampang kuwi golek gawean malahan.